Oh, oke bola. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channelnya Tunggul TV ya. Hari ini lagi di lahan so. Di sebelah sana kita lihat tengok-tengok ada temanku Bolo Black co. Lagi melakukan pemupukan. Mas Ferry melakukan pemupukan tanaman ya. Terima kasih saudara yang sudah klik dan menonton video ini. Mudah-mudahan teman-teman untuk kali ini masih diberikan kesehatan ya, diberikan kemudahan segala urusan, tentunya rezekinya dilancarkan. Kehidupan di desa coy, kita akan tengok yang lagi mupuk dan juga itu sambil ngarit, sambil kita lakukan pemupukan. Hei, porang. Ya rega 2000 no iki rada krasa saja iki. Wae dhewe. Ya ora usah dipikir regane penting tandurane wak dhewe pantes ngono ae lho. Wong tani ke. Iya apa arep teko 1000 arep teko ngono. Ngarit, enek sing ngarit, enek sing panen. Ini kita kata iki. Arep teko 1000 arep piye wis orang ganceng sing penting nandur ya ta. Tandurane ketara mening kita pupuk. Oh yang ini kita pupuke jan tibruk-bruk nih Karabah Peri petani moda iki panen co dicek co. Iya co, sik semangat pora. Sik semangat pora iki terus nih pora urip iki adek ngene iki. Iki. Nah, ini sudah mulai kelihatan muncul tunas-tunas ya. Ini dari bibitnya katak, coy. Dari bibit katak. Bukan dari umbi ya. Kita tanamnya ini dari katak. Anggota petani muda di daerah Kabupaten Ponorogo. Ngerayun punya. Ijen bekas persawahan coy, ini aliran airnya terus dan ini seharusnya memperbaiki lagi untuk ini. Gulutane silang gitu. Wayan dandani. Nah, ini kata. Bibitnya kata. Ini pertumbuhan pertama awal bagus coy, sudah nampak tumbuh semua. Tapi raruh calon nih. Nah. Ini dhuwur iki kae. Isi apa anu iki? Pentol. Ndek. Paling apik. Iya, super. Ora lho, maksude diraduk. Ajeki lek seger kene iki ajeki dhisik ya anu to, sing iya sing serapat anu iki. Jaten. Lah aku tak tegor. Ora ya dikekreki tak kongkon ketos iso. Ora dikekreki percuma mending ra ditandu gitu jan. Apik ae lho tapi dikekreki malah. Sesuk tekok mbak anu sapa kuwi? Kami tuwa kuwi. Mas Pri. Kaya ini lho. Oh, Ki engko lek sebar dirabuk muncul tunas kedua. Saya gedhi maneh. Ini lagi mulai ini. Sesuk ketokane arek isane lho. jadi selek sing kok bubut iki selek urung kok blane wong sing wis kono, tapi aja kok bubut selama perang dino iki dhisik. Aja oke brek.
Berarti rabu urung pecah rabuke. Dibubuti hilang. Paling yo semingguan. Lho, iki elek co sing sor iki. Sor jaten. Sor jaten iki biasane ngene iki. Nah. Kita tengok yang anu, co. Dari lahan apa iki? Waktu galungan lho. Waktu bubrah iki. Iki rada gede-gede iki kae. Iya. Isi tapi. Si mini, Bro. Isi mini. Ini. Ini iki. Sandalmu ber. Yo. Sandalmu di. Tak kemana kene. Lah iki le ramili ngene banyu iki. Ya. Urung tak kandhani. Iki kecembeng banyu ya gar. Pupuk. Wah, cah, dadine sok mben. Sing penting saiki yo telateni ae disregepi. Perkara hasil pikir dari sing penting anu. Ya. Sing penting tandurane ketara apik sok. Kae mang urung wis muncul tunas keduane kelihatan, cah. Nah, seperti inilah, cah. Kondisinya terkini. Info hari ini ya. Info hari ini rada cuaca rada anget. Samono kuwi wis wareg. Ana sing sawit telo karet kae tak aduh, dimen nemu ki tak klitak kono wis tampakan rong rendeng neh lek kok kuwedi. Ya sita. Sak kental tenan lho wite. Lha kan nyatane iya kae. Sisa ngono kuwi. Iki sampean aku wis ora anu caraku wis ora kaya iki. Nandur. Wis ora anu sejeneh